Anenggih ingkang mapan wonten ing Kahyuwangan Dandang Mangore. Ingkang mapan wonten ing Kahyuwangan Dandang Mangore. Anenggih kahyuwanganing Bathara Durgaya Batari Uma. Lenggah ana ing Dampar Denta denadep dening pepatih Kahyuwangan anenggih Ditya Jaramaya myang senopatining prang anenggih Ditya Eramaya yaksa kekalih ingkang konjeming pratala ana ing ngarsaning risang Batari Durga muhung sendika ing ngandikaning risang Batari yaksa kekalih sayekti papan kahyuwanganing Batari Durga nyang para kawula ingkang asipat yaksa setengah lelembut engklek-engklek balung atandak warudaya ginjong sak panunggalane memedi ingkang kabeh mangarsa ana ing madyaning alun-alun kahyuwangan lamun Cinandra yayah kaya ndoyong-ndoyongna pancak suci tanpa antara dangu ngenira lenggah ning Dampar Denta ngunandika nyang pepatih lan senopati ning Kahyuwangan Dandang Mangore kedadak gegering pasewakan Jawi anenggih sowanira Nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana gupuh-gupuh bebarengan lan Pandhita ing Sukalima Dahyang Durna Yarsi Kumbayana lan Patih Arya Sengkuni miyak kang padha sepuh amit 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 kula ingkang sowan Ibu Bedari kula ingkang sowan Ibu Bedari gonjang anjing langit kelap-kelap katon lerekincang ing risang maweh gandrung ing hong tete kaletra Mas Patik Raja dewaku iki kaya putuku anak Prabu Duryudana ngan Pandhita Sukalima lan Patih Sengkuni paran padha becengger suwani ora ning Kahyuwangan Dandang Mangore kawula ninggih Kanjeng Ibu Bedari sungkem kula mugi konco kawula ninggih Ibu Bedari suwani kula mugi konco naninggih Ibu Bedari sungkem kula mugi konco iya tak tampa ngger Duryudana Pandhita Durna Patih Sengkuni gawe kagetku ana ing Kahyuwangan Dandang Mangore kedadak jeneng kita ngger ingkang padha sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun ana apa kula tumule ngamatur ingkang prasaja pun Ibu Bedari ingkang bakal midhangetake ngger kados pundi Kanjeng Hyang lho kentas 11 kembar manyar kanthi pundi joglo ngaten nggih aku tak sing matur ya Aditya iya Pakne Gundil kowe sing cetha matur ingkang prasaja wae. Kawula nggih Dun Ibu Bedari. Nun menika ngaturaken ketimasan lho nuwun. Ketimasan piye Pandhita Durna? Nun inggih menika
Lole ora sah lole ndang matur sing cetha Pak niku. Lah piye syaratanku ki kudu lole dhisik ngono lho adicune. Ya wis ada dawa-dawa le lole mengko mundang loler lho Kakang Durna. Oh iya adicune. Kanjeng Ibu Betari nun inggih ngaturaken ketiwasan wonten lare nggih menika wisanggeni kalih Antasena ingkang bocah dugal. Menika ngrabosa wonten ing Praja Ngasena njaluk negara Ngasena badhe dilenggahi minangka ratu. Dipun pambengi dening anak Prabu lan para Wadyasata Kurawa nanging babar pisan jebul Sekti Mandraguna bocah loro niku boten saged disangga enteng nyatane Senopati anak Prabu Karnopasusen inggih kasesring yuda. Mula sakmenika dya Kanjeng Ibu Betari kula lan anak Prabu Duryudana nyuwun pengayoman menika wau badhe diblengket, badhe dipun bondo, badhe dipun lebetaken wonten ing kunjara. Hong lahing awi genamas tunawasi dan sekaring bawana langgeng. Hong tete kala letra Mas Patik Raja Dewaku kir. Duryudana Pandhita Dara lan Sengkuni ya. Karepmu kepriye? Nah nggih Kanjeng Ibu Betari, kula nyuwun pangayoman. Pangayoman. Nah nggih kula nyuwun saraya sepados seng wisanggeni lan Antasena ingkang bujung dhumateng lampah kula menika dipun trenggalani syukur dipun perjaya babar pisan. Batu Pak wong tete kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku ya nggih. Yen kaya mengkono. Iya. Urung teges aku kuwi saguh ning arep nolak ambek menawa bisa. Mula kang saka kuwi ya nggih. Tak budidayakake bocah loro kuwi pancen ora kena disangga gampang. Mula kang saka kuwi enggal sawetara sumingkira mengko tak tandangane lawan Jaramaya lan Eramaya. Lho nggih ngestakaken dawuh Jaramaya lantalah wonten dawuh Kanjeng Ibu Betari Eramaya lantalah kula wonten dawuh trajangen bocah aran wisanggeni lawan Antasena ya ngger Jaramaya Eramaya lantalah nggih sendika ngesaken dawuh kaya apa ridale wisanggeni kalih Antasena lantalah sawetara lermono ing dandang manore ya nggih nggih ngestaken dawuh kawula nggih ngestaken dawuh Ibu Betari nggih Ibu Betari kula nyuwun pamit lah kula alang-alangane wah bocah jalane bujung ngriki ya ngger lerma sawetara ya ngger niki ngestaken dawuh Antasena. Apa Yai wisanggeni? Playune wa Prabu Duryudana marang kahyangan Dandang Mangure. Lah ya ono sajake. Weh latalah. Berarti golek pangayoman marang Batari Durga Kakang Antasena. Lah, piye? Yai wisanggeni. Wis ora bakal mundur, tetep bakal tak bonto wa Prabu Duryudana. Oh, ya manut apa kang dadi karma. Ayo dibacotake mlebu ning kahyangan Dandang Mangure Kakang. Iya, Yai.
Wah, lah kae bocah wah.